Sumilaking alkohol sangko sang kartiko cahyaning cinandra antariksa karasa carita Prajawata dewane dewata ing mawana Sumilaking mega hamuka sang kartiko cahyaning cinandra antariksa karasa carita Prajawata dewane dewata ing mawana prajurit turangga saking praja Demak Bintara
Hei! Ya. Boy. Son, hei ho, hei ho. Hei. Lo, lo, lo. Hei ho, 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 hei son. Hei ho. So, so. Hei, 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 ho, ha. Kala semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satu baling Tra Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo. Hanami jejiban luhur siar agami Islam wonten ing kedue ingkang sisih len. Wonten ing samadyaning raino Raden Trenggono Kusumo dalam para prajurit kendel sawetawis wonten ing alas ompo ingkang saperlu
nindakaken ibadah salat luhur. Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci. Kanthi kasektenan Raden Trenggono ingkang ngasta pusaka Cis Daru Puspita suhu keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajepaken ing Bantala sinareng sirnaning Sengkala satemah mijil tirta kang wening suhu malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbung Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadheraken prajurit kang nitikutu ingkang jejuluk Laskar Trenggono Kusumo. Trenggono Kusumo Wulandara myang prosantri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti mubeng bawana gumelar jejeg tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing kang maha kuwasa.
Gusti Pangeran kang melas wicaksana
leret man. Sik saya. Sik saya. Nah, ngono. Ki, lho. Napa kuwi? Lho. Umat maneh ki. Kemin. Bola kemin tinggi. Wis udute nyong kecelup banyu. Kita paringi nganu lho. Sik ya. Miki. Kuwi nang kono miki Mas Bro. Nah, Tabu to. Ki lho. Mek. Wis diparingi mik karo kadang panitia wis. Piye? Kalah. Nungguinnya. Pancen kurang kejar kaya ngono kuwi kok. Sugeng dalu. Sedaya masyarakat wonten ngader jam mriki. Wakeh tenan. Iki Pokoke meriah iki to. Iki balane sapa? Balane para kemen-kemen ngene iki apa? Iya. Ngefan lho, Bos. Ngefan? Ora. Alhamdulillah nek ngefan ya. Oh, mesti. Nek ngefan. Ya tulung sing apik-apik ditiru, sing elek ngene iki ya. Rasah ditiru. Ya ditiru, sing elek kudu ditiru. Woi. Ya ora apa-apa, jenenge seni ya ngono kuwi to, Cak. Piye, Ajudan? Wes sik. Tolong bawakan peralatan saya, Ajudan. Wah. Ayo celeng masuk setunggal. Masuk setunggal celeng. Ya, umuk sithik-sithik to ya. Apa, Mbok? Ngene iki ya sekti modake. Celenge mlebu siji loro. Loro. Ngene kono kae. Iki lho wis tak siapke ning kono lho, Bos. Oh, lah romok. Lah kluyuran metu aja metu. Aduh, Oh, pancen jenengane iki apa wis tak sih? siapi. Kemen oh celeng. Sensor no iso kliru iki. Kene. Oh iya. Ngopo kuwi? Nah, Kuwi kok sik. nah. Kuwi mburi sik. Wis kene. Kudu nganut karo Ratu Kemen Wis. kudu nganut. Sesasi bayarane 1 juta wis kleru wae. Piye? Yo pancene lagi Celupane? gegladi to, Bos. Wakai sisan nek arek nyambut gawe iki malah Nah, kuwi disokke. Keminanyaran kayane. Ora. Wah, isih training iki angel duwe ya ora apa-apa. prajurit. Ora apa-apa, Bos, jenengane lagi Saya latihan. nyaran ngene iki. Sing penting aja japlaki ya, Bos. Yo. Ya karo nunggu ya cangkemane cah. Siap. Kita kasih di Ngadirjo cangkemane cah. Larase 6. Patum. Ya lah. 6. Oh, tang de retak entak jelang tu tot Iki malah. Keranjingan pancen. Ki momen keseniane tak digawe sing ora diluhung. Ya, pokoknya sing penting rame ya, Bos ya. Oh iya. Heeh. Nah, ngopo meneh iki? Awas lu. Bebayani para penonton iki lho. Selamat cangkeme dhewe aja mati. Adegan berbahaya, mohon untuk anak-anak jangan meniru ya. Ya. Untuk bapak-bapak boleh. Ibu-ibu boleh, Mbak? Ibu-ibu yang masih belum punya suami boleh. Apa bedane? Cal rambutnya dobong, Cal. Cal rambutnya dobong. Tepuk tangannya putih ke. Wah, pinter tenan. Bolo kemen pancen ora ming pakanan geni ae doyan nih. Ora wani. Ecek. Ora atru.
Odin. Odin. Nah. Sing jenenge Odin ora betah. Ya. Nah. Ora wani lho, Bro. Pengumuman ini duda beranak satu ya. Ya. Wis balen. Oh, wis. Orang kena. Tit ngono ya. Keliru. Oh, alah sik, rek tabuhi sik tangale. Nggih. Mas niki teng aren ampun tengah Terjo wau keliru. Loh. Apa meneh iki, Jo? Pokoke sing penting memeriahkan iki acarane kadang-kadang kita saka ngaren. Malam ini pokoke meriah. Wih. Oh. Ya. Radio. Turangga bangsa original. Oh. Ya. Duh. Ya. Ya. Wis to. Laguane ketuane Kemini ngono kuwi. Ketunggone para Kemin ana ing kadang-kadang kudu geser iki. Nah, ini saatnya ditunggu. Arep ngapusi sapa meneh iki to, Buto? Ya, sapa sing biasa entuk cewek, entuk cowok maju, ngene. Ya, monggo kadang-kadang penonton derek berpartisipasi. Ini munggah kowe oleh ono bonus lho. kantong ajaib mengabulkan berbagai permintaan. Iki kecil-kecil cabai rawit wanen. Sing gede ora mesti wani, cilik wani. Ayo sisan. Iya. Mosok sing ayu-ayu kalah karo sing ngene iki. Lho, ndi? Sampeyan ki goleke sing ayu apa piye? Biasanya sing ayu njaluk diparani. Nah, kudune ya kudu samang ya maju to golek. Wes, jagong Mas Li lacili golek sing ayu iki. Kuwi bagianku kok. Ojo kalah-kalah to, Bos. Kita kenalan dulu. Namanya siapa, Dek? Arini. Ah? Arin. Oh, namanya Ayuni. Oh, ngawur. Oh. Lah, Arin. Oh, Arini. Dari mana, Dek? Arini. Wonosroyo. Oh, tepuk tangan Arini semuanya. dari Wonosroyo. Yang satu ini? Jauh ini. Kan dua Arjuna. Septian. Dwi Arjuna. Ya, dari mana? Josari. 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 Tepuk tangan, ini anak-anak hebat. Semoga besok bisa menjadi anak yang Baik. luar biasa ya. Ya. Ya, di sini kosong ya. Kosong. Kosong, Bos. Kosong. Surapan Ora tadi. muni kosong kok tak balik keneng mae. Kosong ya. Kosong. Ki penonton kosong ki. Oh kosong. Oh, toh. Ya. Betul. Iki ya kosong. Oh ora ono apa-apane. Ya, kita tutup coba ditutup ki. Iki. Tutup iki. Nah, iso ora. Duh, kotos. Duwe sing sok ditutup nganggo rating ra. Duwe, Pak. Ya, ini kita kasih mantra, ya. Mantranya kok cu. Pujo pajapu jadi jadi guru. Wah, lah pikirane iki sing positif lho. Pujo pajapu jadi Asu. wah. Maklum nggih, niki ingon-ingonane kathah ngoten niku wis gawon. Nggih, santai. Bareng-bareng. Ayo, pujo pajapu jadi guru. Ayo. Nah, nganu ya ganti-ganti. Lagi orang berhasil ngenek ngono kuwi ya. Hot, Bareng. sontolo, hot. 1 2 3. Pujo pajapu jadi guru. Amin. Besok semoga jadi guru ya. Ya. Ini coba kamu yang ambil sekarang. 1 dulu. Nah. Dapat apa? Wih. Dapat, Bro. Apa itu, Dek? Robot
Sugiono. Wah, punya gandengan kunci Turangga Beksa Giono. Terima kasih. Tas dulu. Kasih Ya, silakan boleh kembali ke tempat. Nah, wis Antruk banget. Cocok. wah, bisa ono siji. Kok dikaleki priye mesake Pengen. iki lho. Pengen dah? Oh, pengen coba ambil. Hati-hati, ono ulone. Alah. Wah, dapat juga ya. Tas dulu. Dapat juga Ya, ternyata. ya, silakan boleh kembali tempat. Ya, terima Nah, kasih. Ayo saiki lurus sing Yo. rada gede. Iki lurus sing gede piye, jek nyari wong piye. Siwan, gue sesuk meneh. Ah, Wah, ini masih ada satu lagi. Siapa yang mau ngambil ya? Duh. Lempet kabelnya. Siapa yang mau maju? nyong. Nyong. Biasanya tukang kamera ya. Ini mas. Ya, tukang kamera kon juga. Tolong. Oh, iki Mas. Orang neng ae. Oh, ini. Oh. Wah, no iki. Ya Oh wes. iya toh. Kamu kalah ya mas. Wis Oh, kalah. maju gue jenenge Ya, yo. namanya siapa? Kasih penghargaan toh. Altaf. Dari mana? Ki jero. Si Jeru. Sejero. Kuk jero. Altaf, iki ora takon ngomong-ngomong. Cuma tak suruh menjawab ya pertanyaan. Tokoh yang ada di Turangga Beksa Giono itu namanya siapa? Ngawur. Ngamur. Hah? So, enggak tahu Anyo, namanya Anyo. Ki Ageng Trenggono Kusumo. Nah. Ya. Itu yang menyebarkan agama Islam dari mana? Demak Bintoro. Wilayah Temanggung ya. Iya, Di betul. daerah Nah, Kedu. itu siar Itu bukan pertanyaannya. Pertanyaannya ya. Ini dengarkan baik-baik ya. Ya. Pertanyaan. Ayo jagongan sing penak karo gawe kopi. Pertanyaannya, siapa nama simbah yang ada di belakang itu? Yo tanya Yo piye angel, carane ya? tenan yo angel. Sukumen. Sapa to? Sukumen. Sukuman. Apa bener to? Nekat. Jaluk ngapura kowe. Kudu Wah, salim lho. niki putune pun nganu katanya Mbah Sukimen ngoten. Lah terus Wah, ngawur kowe. Oh, jangan kurang ajar. Terus, oke. Oh, iya. Oke, paringi mawon setunggal niki nggih. Nggih. Terima kasih. Tos dulu. Oke, tepuk tangan semuanya. Mohon maaf bila banyak kekurangan dan kesalahan Ya, itu terima bagian kasih ya, dari Bolo. saya. Kelebihannya dari kalian semuanya. Ya. Wah, Yo. apa sistemnya? Ayo, lanjut dong. Siap. Musik.
Tronggo esti rokata Banyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine Cek dadi banyu Anto Nugroho yang aku saking Pangeran Niro wujud sendang gumelar tirta ayu ora kabeh kawula kagem gesang lahir patuh. Mekaten pamirsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar Trenggono Kusumo saking kadang-kadang Turonggo Bekso ingkang saking Tratah Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung. Matur suwun dumateng kadang-kadang panitia dalas sedaya warga wonten ing dusun ngaren mriki ingkang sampun kepareng hanimbali kula sarombongan ingkang saperlu ere mangayu bagya wontenipun adicara ing dalu menika lan mbok pilih
sapi sowan kula sakadang anggenipun asung panglipur derek kegladi kata kekirangan soho kirang samudayanipun mugi kersa panjenengan sedaya hangluberna sih samudra pangatsami bareng kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu mugi lambang kula salambungan tansah mangiwilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringga bayani marga saged pepanggihan ing sasanen wekdal nuwun matur nuwun.